nyampe no Gus. Anjen berarti nyampe. Itu nyampe no Gus. Niku omahe ten mriko napa to? Nggih, teman kula. Sampean Pak. Nyampe ya tugel. Bahaya. Bahaya. Kaget manisan. Nggih. Masak apa iso? Kaget niku tileme kali cuyuk niku. Masak napa? Niku kan Piting apa suyu? Kare masak kare. niki cuyu, Bos. Lah niki kepiting niki cuyune. Ai niku. Ya orang-orang. Kok yo ora tau mbela aku ngono ya kok ora tau aku. Ngomong. Iki lho orang-orange. Gumun tak karo Gusku. Jadi Jumatan pisan ning kene mulai apa Imam? Becek. Langsung entuk meeting. Matur Bu. Ya ora orang-orang, sak orang-orange iki gedhi nek mene iki. Apa men Jumatan ini to? Nggih sindiran bidal piyambak. Mulai kepiting. Pagula dhewe nek galak ngene. Ada delok manten. Jumatan nek manten ora.